Plesir ngayujo beli kain yang sama rupa Surabaya berupa-rupa sapu tangan jatuh di lumpur disuruh lupa tak bisa lupa sebentar di waktu tidur burung gradek kepala tiga juga siapa yang punya pergi plesir ngayujo beli kain yang sama rupa ikan cucut mandi di laut ikan cucut mandi di laut terkena ombak bergoyang putut adeng-adeng di atas mulut adeng-adeng di atas mulut jadi pasti kepicu I know Intar nengi sora suruh Intar nengi
sara suruh suruh iku cawang-cawangan pinter-pinter mung arep weruh pinter-pinter mung arep weruh bareng weruh sawang-sawangan I know. ikan cucut mandi di laut ikan cucut mandi di laut terkena ombak bergoyang buntut andeng-andeng di atas mulut andeng-andeng di atas mulut mulut jadi pasti kepincut pakai cincin di jari manis pakai gelang di tangan kiri selamat tinggal jangan menangis di lain hari berjumpa lagi dulu cinta sekarang benci kalau benci apa sebabnya dulu cinta sekarang benci kalau benci apa sebabnya cari lurik selendangnya abang selendang abang weton ngayojo lirik-lirik karo tukang gendeng sing lirik ora rumangsa Kidul. Hokiau. oi Hokiau. oi Hokiau. oi Hokiau. oi Hokiau. oi Hokiau. oi Hokiau. Oi. Hokiau. Hokiau. oi Hokiau. Hokiau. dul idul Hokiau. oi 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 Hokiau. yang pakai cincin di jari manis dia pakai gelang di tangan kiri selamat tinggal jangan menangis di lain hari berjumpa lagi Kidul. Hokiau. oi Hokiau. oi Hokiau. oi Hokiau. se alo alo oh se alo alo oh se dodong suruh kombo ombo alo alo oh se alo alo oh se sugeng rawuh para pamirsa Alo alo ose, alo alo ose, ngongitan baline ngulon alo alo ose, apa setiane kelakon tumete sing waspaku ora tega rasaning atiku ya iyo iyo iya iyo ninggalake sliramu kenya idamanku yo ya yo ora nyono ora ngira yen kene dadine salahe kowe lunga wae aku kudu melu nderekake romo lan ibuku mule nang desa Turi
Hati bukan kuwojo potong padi di atas gunung. Saya menyanyi memang sengaja buat menghibur hati yang duka. Oh ii, Oh yeah. oh ii, Oh yeah. oh ii, Oh yeah. oh ii, Oh yeah. oh ii. Oh yeah. Se alo se godhong jarak ombo alo se monggo pinarak ingkang sekeca Alo ose pijengki abang biru alo ose awan bengi pengen ketemu. ada lindu di Jawa Barat, hujan gerimis di Jawa Timur. Kalau rindu kirimlah surat, jangan menangis di tempat tidur. Iklasane bedah, tambalen jaga, jadahe mampu, buangan kali, ure ulane sawa, kajan cilik buntute dawa, kadang lirik, jase kira-kira, sing dilirik ora rumangsa. iklasane bedah, Tambalen jaga, jadahe mampu, kuangan kali, ijo-ijo dadi odoe, Ora. wong sing abang ra kora-kora, duwe bojo aja dirusui, wong sing bojang ra kora-kora. dayohe teko, Gelarno kloso, iklasane bedah, tambalen jaga, jadahe mampu, kuangan kali, ireng-ireng wantare kanjeng, bawa krede taso pirane, kadung seneng ojo mung mandeng, golek ana ngendi omahe. fajar lagu arena panjonara, bapak tani seteduh ponjeri, ngalah are selandung tur capinyo, ajalana kisana kewajiban, tamen mabena hasil bumino, reng matek tantena lapati mulim, mon ajelik adekno orang majengan, abental ngalah arek salah jengok, oleh olang peraune arep layar, oleh olang arep layar nong Madura, oleh olang uwe
adoh saka Surabaya oleh ulang katut angin timur daya wong jalake ra bisa ngoceh Ra bisa ngoceh makanono ketelo katung ya bapakne sing ora oleh anake wedok wis wani nanggung buka Siti buka ya buka Siti buka ya buka Siti buka ya buka Siti buka ya buka Siti buka Praniso Praniso atur posisi yo hop ơi hop nhau hop nhau hop đi hop nhau ấy nhau hop đi hop nhau ấy nhau hop đi ôi à lore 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 ulane sawo lore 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 ulane sawo najan cilik kutute dawa asik kok ya ya jarum wong manis dikasih jarum jarum wong manis dikasih jarum peniti wong manis mana lubangnya minta cium wong manis dikasih cium minta cium wong manis dikasih cium pipi wong manis tandanya setia ya yo ya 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 iya ayo Hodu Sani pacarnya tinggi yo
aduwe sapa dik lambe tipis aduwe sapa dik jagut nyatis aduwe sapa dik krulu iki aduwe sapa dik Musik. Ya, musik. iki piye dik wae sapa dik iki piye dik iki piye dik duwe sapa dik irung bangir ya duwe kuman lambe tipis aduwe sapa dik lambe tipis ya duwe mu jagut nyatis aduwe sapa dik jagut nyatis ya duwe kuman rambut dawa aduwe sapa dik rambut dawa ya duwe iki piye dik wae sapa dik mestine ono sing duwe iki piye dik saya mumet dik aku saya mumet dhewe iki piye dik wae sapa dik mestine ono sing duwe iki piye dik iki piye dik mestine ono kok saya mumet Kapiyarsa swerenipun lerombyakeng samudra ro Kudu prane saleni ya
Mas Arwidi, tolong dijokone Mas Arwidi. Dua lolo
Kono ning TK kono lho nyanyi. Sampai ujung sana full semua. Full semua. Luar biasa. Luar biasa kudu seni 4. Biasa di luar. Di luar Nurul. Yuk. Mas Yakob gimana? Sip. Yuk waktu mendesak. Kletiang kletan kait aku ranyata janjine kata citra ilang alit maniso saupamu aja lali kabeh kula. Waroko Ido Praneso. Asik. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Aku ngerti ning kamu kaya
Pur SG Sasana Girong. Yen rasa laku rasa jroning ati tansah kelingan kembange netra udo aku rino wengi paten nyoto yen sirupa ora mitayani nanging aku wis kebacut tresno nelonggonku angon jati pamujiku mung bisa katakan setiaku katresnanku iki lagu lawas Pak Pur Ayo. areng apa-apa pelak sing lawas Heeh, mulane nggonamu sak omah digorene. Apa lagi? bojo pelak sing lawas Sing di bojo. ditimbangi Nyaon. tresno kang saduhu kaya ngopo Ayo yo. bunga rasa jroning ati katakan setiaku kang tak arah jonggonku urip iki Udo Praneso asli yen tarasa laku rasa jroning ati tansah kelingan kembange netra udo aku rino wengi paten nyoto yen sirupa ora mitayani nanging aku wis kebacut tresno elgonku angun jati Pak Dokter pamujiku mung bisa katakan setiaku katresnanku ditimbangi tresno kang saduhu. Bu Guru datang? Sudah datang Bu Guru. Guru ndi iki? Hah? Bu Guru kok? Bu Guru Demi Budian. utu-utu. Kaya ngopo bunga
Cedruk ning ati Katakan setiaku kang tak arah Berjonggonku urip iki Yeah. Iya. Iya, iya, iya. Panggilan panitia satu aja. Panitia, monggo, pelatihan masuk untuk kalangan. Panitia mas. Panitia kudu seni dari Sentraria. Panitia. Jabatan stop mas. Wah, kompak tenan iki. Kompak lah, sajane komplit kok. Sasa. Yuk. Sasa. Ayo. Yuk. Yeah. Selamat, yuk! Terima kasih.
Awas. Masih. Oh iya. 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 Oh. Panitia perwakilan iya Pak Dokter yuk yuk Yuk. Yo. Iya. Iya. Ya wes. Iya. Yuk. Oh iya. Yuk. Ya. Oh iya. Yuk. Ya. Oh iya. Yuk. Bapak Min. Diantar sampai tujuan Pak Pur. Silakan. Sampai alamat Pak Pur. Sesuai aplikasi ya, Mbak. Iya. Gusti sembah kula Sumung kamler ngarsa padha Gusti kula Gusti ingkang maha suci paring ngapura para manungsa urip padha eling pring pangeran Gusti sembah kula Sumung kamler ngarsa padha Gusti kula Yuk
yuk yuk yuk yuk ya yuk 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 ya Canda Pak Pur. Canda. Yo dibantu yo. Diantar sampai tujuan Pak Pur. Ya, kasih jalan. Kasih jalan, kasih jalan ya. Bilang apa? Terima kasih. Ing Mataram benteng ira inggih Satine mubengi kedaton blengkung limo mung papat mengane jongi wong randuwe jagang jero toya nirawane tur pinajak suci gayam turut turung pipalondo kowe kok nesu dedalane guna lawan sekti Satine kudu andhap asor Persis, ya? wani ngalah luhur wakasane jongi wong randuwe tumung kula yen dipun tukani bapangen simpangi ana catur mungkur pipalondo ngono wae kok nesu jongun bapak bocong pasar pati kidul dengkung Aduh. Kecamatan
Iya, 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 iya. Iya. Wih, Pak Pur. Yo. Ya, ya, ya. Kesenian kuda lumping asli dari Gamping Tengah, asli kutha Ganesha Yogyakarta Nusantara. Kesenian kuda lumping asli dari Gamping Tengah, asli kutha Ganesha Yogyakarta Nusantara. Saya satu panitia. Nanti ya, dia masuk. Lera, lera. Ayo, yo, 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 yo. Iya. Horo, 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 horo. Yo, yo, yo. Ya, yes. Oh ya. Wah, asik. Ya, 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 yo. Ya, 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 yo. Huh? Ayo. Yo. Iya, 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 Ya, iya. ya, yes. Ya, ya, yes. Ya, ya, yes. Oh, iya. Ayo. Ya. Iya. Oh, iya. Kudu Praniso.
Yo. Kebule. Yo. Panitia. Gantian panitia, monggo. Ayo panitia. Monggo panitia. Ayo Mas. Panitia. Iya. Iya. Yo. Selamat. Yo. Yo. Kudu Praniso. Iya. Ayo yo. Iya. Yo. Yo. Oh iya. Yo. Yo.
Oh, iya. Burung mari. Iya. Yo. Yo. Yo yo. Yo. Oh. Yo. Canda Pak Pur. Canda. Yuk dibantu yuk. Tolong dibantu ya. Diantar sampai tujuan. Bilang apa Pak Pur? Antar Anda. Alon-alon.
angrake tata sesaji kanggo srana genira asung pepuja meminta nugraha saking Yang Widi kinapulna gonira darbe panjangka wenan tuwa berkah basuki yuwana kang becik ketite kang ala bakal ketara sesanti rahayu kudu praneso tetep jaya praneso londo sesuk-esuk isih main meneh londo ayo yo yo woso mawis tolak balane sengkala doh sanggae anggrake tata sesaji kanggo srana genira asung pepuja meminta nugraha saking Yang Widi kinapulna gonira darbe panjangka winantuwa berkah basuki yuwana kang becik ketite kang ala bakal ketara sesanti rahayu kudu praneso tetep jaya amin amin Yo. Panitia monggo. Lera ganti gawe. Sesuk ije main deh. Yo. Panitia. Seger. Iya. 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 Oh, iya. Yo. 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 Iya. Iya.
Canda Pak Pur. Iya. Diantar sampai tujuan Pak Pur. Ayo. Diantar ya. Budaya saking keluarga seni kutha pranesa apuranta yen wonten lepat kawula nyuwun kuning pangaksama paripurna pagelaran ning budaya saking keluarga seni kutha pranesa apuranta yen wonten lepat kawula nyuwun kuning pangaksama pagelaran ning budaya saking keluarga seni kutha pranesa apuranta yen wonten lepat kawula nyuwun kuning pangaksama Pak Pur mekaten lan semanten ingkang saged kawula aturaken saking keluarga ageng jadilan
monggo pranisa wonten ing dalu menika. Pemilih wonten tidak tantu ingkang boten nuju brana dumateng para rawuh sedaya. Langkung-langkung keluarga ageng Produsen Draria kula tanami rombongan nyuwun sewu-sewu lumuturing samudra paksami. Sugeng pepanggihan wonten ing sanes sedal